Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Spot hari ini Begomania di daerah Gunung Ronggo, Kecamatan Tajinan. Ya, iko pasukan bego siap nunggu bintang tamu nisik. Yuk, muga-muga oleh hasil yang memuaskan. Ojo lali di subscribe, like, and comment. Ojo didelok, di subscribe dong. Yuk, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, pasukan bego sik nyepil tempate. Boleh ono anu rek. Ngomong rek, dhuwur, lenge dhuwur. Nah, sip tim. Koyok meyakinkan yo. Soporu lep. Kalau ada pergerakan ngomong bolo yo. Asu. Hey. Ya wis, kok dilanjut. Jangan lali subscribe, like, and comment. Yo, Begomania mantap. Duh iki yo strike Mas Hatim. Culno rek kesusu ae. Jarno sik wis. Gak yuyu arek. Aja jero kon ngono ku. Duh. Gak gratahi. Santai. Culno sik gondol ae. Gondol. Berot lom. Iya. Coba. Nah, andale yo. Nah, iki. Lembet. Lan disirek kok. Terus. Kita coba aja. Hah? Ndol lembet. Kalau kamu mau ya. Cuk ngono. Yuyu. Nari aja kok. Hah? Itu wow. Nari. Baru kena. Nari. Gondol lembet itu. Apa kata kamu? Mana wet? Boleh. Ini apa kok? Berfoto. Keboro terus ora apa-apa. Wis bener tak lekokno kok. Ono Kano lanjut. Lanjut Sik wis ya, maaf bolo boncos. Mas Hatim strike pertama, ayo. Unggano. Ya, iko. Lu lumayan unggano ndek kono wis, ndek gedang ngono wis. Lah ndek gedang lu. Mantap Begomania, mantap bayi. Gak apa-apa wis. Get-geti ku mang. Ya wis engko dilanjut wis gak masalah. Lumayan wis. Yo. Begomania mantap. Spote maut ngene rek. Lho.
Wis ikut dilanjut meneh bolo. Jangan lali subscribe, like and comment. Lho oleh pertama Pasar Tim. Yo. Ndi oleh Pancen Gang. aduh lah sakmene iki yo dirilis Pak Bet, isini-sini Pak Bet. Isini-sini. Aduh wis sepurane lur ngono lho. Sepurane lur tak rilis lur ya. Iya wis cekne gede. Cekne gede meneh ya wis Beko Mania. Mantap Mak Nyus. Kok wis strek rek sak pira rek? Sak pira bos? Wow, gede rek. Mantap wis ya wis lanjut kok maneh. Beko Mania mantap. Ayo rek. Semangat. Ya wis kok dilanjut maneh. Iki lho, Mas Bro, Om lolonge strek. Narik ya. Aduh melenteri. Lah kok melintir, ya ora apa-apa wis diuncal Melintir le. lah nak katut. Melintir gak apa-apa, pelaris. Pelaris dulu. Ada lah dia melintir lah katut iki. Melintir ora iso berarti yo. Ya anu, Cilik ya saya lek melintir. ayo. Kena. Iya. aduh, sampai ada tiba bro. Awas are teman dicai lho. Urene. Iya lah. Sampah wis. Tadi hilang. Rene. Lha kono. Lha kebon iku piakno mah buruna. Hilang. Oleh yuyu bolo ampun. Lah iki. Aduh boncos oleh yuyu wis. Ya iki nggarakno wis. Ayo cul. Lah iku yuyu di. Aduh wis ngalili. Ya, alhamdulillah ini para pembego mania sedang mencari belut. Ya, ini semua sedang mungkruk. Mungkruk kabeh. Wonge jek ndelosor dulur. Lho. Jek mencari dulur. Oke. Gondol maneh rek Pak Jelek. Lakon iki. Aja dene sepilih. Gede ya. Lumayan. Oh iya lha iku areke. Nyantol apa iki budute rek? Boleh gondelan apa sih iki suket-suket rek? Ya ampun kok ngene angel. Mantap delok sih. Oke. Mania. Mantap. Waduh, lumayan laris. Alhamdulillah laris. Aku sih urung oleh dulu. Nah, itu spot dulu. Trek pertama. Kedua ta. Oh, aku sing pertama langkang Cak Robert. Oh, Trek pertama bolo. Kudu kena iki. Oh, iki ulute. Lho, Bet. Beko Mania mantap strike pertama. Wis percil-percil gak apa-apa wis digawa ae wis. Kayak tambah-tambahan. Yo. ya ini strek bolo. Strike pertama itu. Strek pertama bolo. Strek pertama Masih di Gunung Ronggo. Sabar. Iya. Sabar bolo. Oke bolo. Oke. Yo pelaris bos. Alhamdulillah. Maknyus. Wah. Oke mantap. Pasukan Beko. Loh, ngelumpuk kabeh. Cak Robert mari strike kaya iku mang. Lumayan ageng ku mang, Geng. Oh, lumayan ya. Alhamdulillah wis. Pindo Cak Robert strike. Ayo Cak Su, aja sampai boncos. Diwatuki Cak Su karo Cak Robert Cak Su. Aman ta. Sik sabar. Dipuri sik ya Cak Su. Panjang.
Waktu ini cek panjang, ojo lali di subscribe, like and comment lonceng, ojo didelok tok bolo. Di subscribe dong. Ya, yuk kok dilanjut tuh spotting ini bos. Mburi ini perumahan nih. Mantap spotty. Lek ono gede nih ini bolo. Ya wis. Kok dilanjut mana? Yo, mriku mania. Bakso oleh gede, oleh ban, oleh monster. Mang wabot deh. Waduh, jeneng wabot apa iki, Res? Waduh, paling ngelar ya ngono. Dadakno. Menggok paling lengi mang. Watos. Watos, lemngai watos. Akan jaga jak morong ning tanganku. Brus ngono. Oh, cowok yang ngono wis. Kate mindo wis langsung kate tawa-tawa wis. Wadah. Dungani titik ngene ora nyantol ae. Mantap yo. Iya. Tarikane. Mangkane waduh jan abot wis. Tarikane wut ngono yo. Iya ta. Mangkane lek pancing kudu sing digolek iwak, aja sing golek iwak. Oh, aduh. Lek pancing golek welut ya lan nurute lek gano. Aduh. Kudu ngono ta. Aja lali. Subscribe, like, comment, and like. Ojo didelok tok follow iku. Kudu di-subscribe dong. Ya engko dilanjut maneh. Lah iko. Pak Geng mang bu teko endi moro-moro muncul nek ngono gawe ndek kresek. Hei, oleh amang. Wow, ya moro-moro teko loro mbolen mancing apa oleh nemu ang iku. Koyoke oleh nemu ang iku. Gak ro narike moro-moro biuk kae. Waduh, ya wis kok dilanjut maneh bolong iku. Yo, iki sik perang bakso mangking oleh gede dhewe juarae. Sik perang. Ya wis. Oke bolo, gondol Pak Andik bolo. Waduh, boleh iki sak gajah iki ya. Dolinan bolo. Wah, asli ya sak gajah iki. Gajah duduk ah. Gajah duduk percaya. Jon, sumpah ya gajah iki lho nah. Lho asli lho gede lho. Waduh. Itu warine aku rek. Ya ampun, Long. Waduh, gede dong. Lu kira narik. Narik iki lho. Saking gedene lho. Waduh, mlebune. Wow, gedene. Mantap wis. Wis pokoke gak boncos wis. Yo, soalnya aku boncos iki. Iki wis mantap, Dulur. Mantap wek. Oke, Mantap wis. Jos iki yo. Iya, katut. Waduh sampai katut rek tang. Timbe gue, Bos. Si sabar. Sabar sih. Waduh. Ngono rek, ngene rek. Kuat ta iku? Kuat iki cedhek yan. Tak pira rek? Gede rek. Waduh gedene rek. Wis. Bego mania rek. Mantap. Waduh engko sih. Dos. Waduh. Wis. Kil cekelan kil. Bego mania, mantap. Cek kil lho, hak pira kil? Waduh gedene rek. Bego mania aja. Mantap. Wih, iki sing oleh rek. Yo apa wae rasane, Mang? Waduh janis Meriang yo. temenan wis. Waduh. Nyantol di uwit ngono lho. Waduh. Iki rek. Jos wong iki rek. Alhamdulillah. Mantap wong iki. Ya wis engko dilanjut ya aja lali. Aja didelok tok ae. Subscribe, like, comment, and launching. Mantap Bego Mania. Mantap. Mantap. Tekun panjangnya, hati-hati le. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Spot dina iki daerah Gunung Ronggo finish. Ya alhamdulillah oleh lumayan lah, masih cilik-cilik tapi rada akeh. Wis tapi sampai kono blo. Kong lumpuk ya. Wis kate mari ngasu finish. Boncos ah. Wah, bolone boncos itu.
Ya apa iki? Oh, iku sing gak ruru malah terbok kae rek. Pak Suyu. Mantap iku iki wis finish iki. Ya apa Pak Su? Lanjut apa ngaso iki wis? Wis, cukup wis. Ya wis. Sadurunge matur suwun karo bola-bola mbiku. Iya. Soale wis mari subscribe kabeh, kare ngenteni sing durung ae. Iya. Dulu ndak di-subscribe. Cukup sakmene. Like, comment, subscribe and lonceng. Yo, Bego Mania. Mantap. Mantap ya. Yo, alhamdulillah. Wis finish. Ah, iko bintang tamune mbok mang oleh pira mang ana lek 20 lek. Bintang tamune yo. Pokok oleh yo. Iya, wis iku lek kurang njupuk kok. Agar Hei, mancep. hei, lek kurang kok. Mbok iki temi iki. Hei. Arep apa ora? Ki. Iku lek kurang kok kon njupuk ayah. Yo. Oh, iko wis ngaso kabeh ayo wis ndak mulai wis sore. Alhamdulillah. Tamune iki mang rek ngeterno wong iki mang kaya sing oleh akeh dhewe. Ya Pak Wujud. Hei. Ora sombong. Iya, terus. Ya wis ngomong arek-arek iki lho Eh. hiburane ae. Iya wis, ya. Wis do lali subscribe and lonceng. Ya makasih yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus nobolo dilanjut. Yo iki wis mari Bego Mania. Wis ngaso daerah Gunung Ronggo. Ya wis kapan-kapan dibaleni maneh. Oh. Iki desane ngene bolo-bolo Bego. Sing ado-ado lek kepingin muli Desa Gunung Ronggo. Nah iki. Iku masjid Gunung Ronggo. Dalane ngene iki. Bolo-bolo sing merantau lek kepingin muli nang Gunung Ronggo, iki desane sing ngene iki. Yo tak videono. Tak sepilno ngene. Lho. Itu. Bolo Bego wis ngaso. Ditepak ana di desane mbakku dhewe di Gunung Ronggo. Oh, iki lek kepengin ngaso-ngaso lek bolo-bolo Bego tumpang lek kepengin mampir ya iki nang omahe mbakku di Desa Gunung Ronggo. Yo iku yo iki omahe mbakku iki. Waduh, kok enak kon. Panasan, aku pegel-pegel lho, molo oleh wak apa iki, Pak? Oleh mimik jus. Mimik cucian. Mantep. Ngaso wis sik yo. Alhamdulillah. Wis ngaso wis, kapan-kapan dibaleni maneh. Kapan-kapan ya. Yo. Yo wis, ayo Pak Jeun. Pak Bet, yo apa iki? Mantap Pak wis. Ngaso yo, ngaso yo. Tangane waduh piyu kabeh. Ceritane wong ngeterno awake berarti. Sing boncos sapa iki? Aku bolo. Nek tak cidekane sing boncos iki. Sing boncos keliling tok. Lah iya yo apa iki kok iso? Jalur petri Mas. Ayo kancane Bagbo kok boncos ngono iki sampe ngejak anake. Ora pamitan balik di dalam. Cek dipanasi. Yo. Enteni wong Mantap aja sih. Ya wis ngono tok wis kok dilanjut maneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bego Mania. Mantap. Oh, alhamdulillah mampir nang omahe mbakku. Bego Mania. Oleh bakso ya wis saonone bolo-bolo. sampai keluwen. Ayo. Boten iki sampai kemerata ki lho. Saonone wis mbek sego lho Pak Bet. Sajabae. Ora keselen iki keselen. Terserah, Bos. Waya-waya. Sus mati kok. So. Sing wareg lho ya. Oke. Nah iku tebleki sego ngono lho. Geng sing wareg.
Oh iya. Oh, sing boncos masih boncos kudu warek rek. Mas, Eh? boncos lek mangan yo kale boncos ya. Iya tau. Penting. Oh, ngono lho. Kecipir lho. Heeh. Iki makan untuk hidup. Gua nantinya arek teko ngerak-ngerak. Mana tak kene sih orang anu wis gak ono kabeh. Iki mbakku di Gunung Ronggo, Desa Gunung Ronggo. Mampir soleh bakso, alhamdulillah. Loh, alhamdulillah bola-bola bego Mampir. mam. Kali ini Alhamdulillah deh kalau deh. Mana belum? Kecil kecipir. Oh, lahap bola. Mangan. Lah, apa lagi? Sing ngaji-ngaji barang wis ora kene ngaji barang. Ini pembukaan bola urung ibu ini ya. Makanya kan bego ya. Arane bego mania. Oh, oh. Ibu seko lho. Ibu seko. Oleh jalan tak bagian. Bola lek akeh, bola-balik mam ini bola.